Melayu Mbah Putri. Kayak ora garong. Gelarapan. Gereng iki mboten garong. Gila ora sampean. Ngobungi tak gelarapan dadak golekno rambut lho. Lho aku tak bedolno. Cedak to? Cedak. Oh tak cedak gampang. Bedolno rambute bae. Baru anu teko toro kono rae malah. Mbah Putri. Mbah Putri ngersakaken lagu nopo, Mbah? Ngersakaken nopo? 30 menit pripun? Pripun. Nyuwun lagu nopo? Kulo nyuwun lagu. Gelak ya dekat. Menak met tutupan mawon kulo nyuwun lagu Becak Solo. Oh Becak Solo, Becak. Becak Pati nopo Solo? Solo. Mboten tangentosi penutupan Mbah Putri. Wong sakniki nggih mboten. Asline iki bener bae Becak Solo Pati iki melok-melok. Oh iya, Becak Solo. Becak Solo nggih. Nggih. Mboten sah ngenteni mangke nak tutupan malah mun rampung. Malah lali. Sakniki mboten napa-napa, Mbah. Mbah sinten asmanipun? Mbah Podi. Mbah Podi. Udu Mbah Podi. Mbah Markinem. Oh, Sugiyam. Ya ngerti kok ya krungu jebulane. Ngecemu. Malah mending Mbah Putri timbang sampean. Iya, iya. Sampeyan nang omah tak celuwi ping 7 ora mlenyak-mlenyak. Mbah Sukinem bener. Oh, Mbah Sukiyam. Lho, tak lirune. Iya, iya. Nggih. Nggih. Mbah anu Mbah Sukinem ngersakaken Becak Solo. Mbah Sukiyam. Solo. Mbah Sukiyam. Kagem nganten. Nggih, Mbah Kakung. Nggih, kagem Mbah Kakung. Tesih Mbah Kakung. Nggih. Jenengan suni bisa anu Ayah Kakung. Ayah Kakung. Ayah Kakung. Ayah Kakung. Ayah. Ayah Kakung, I love you. I love you. I love you. Ala penyu. I love you lho. Mbah Kakung nggih. Ya, Becak Solo, Becak Solo. Ya, mantan nuwun Mbah Sukiyam, Mas Haris, garap tayub, ngomong gae neng apa gimana? Tuak Tuban, ini melok, melok, Tuak Tuban ini. Mas.
Lung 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 lung